Sontoloyo nate menapa aja mlokro kaya Sontoloyo ayo jamono jebule bacut inggih Sontoloyo. Sontoloyo tegesipun tiyang ingkang pedamelanipun angen bebek. Okay. Sontoloyo anggadhahi tanggel jawab ngiring bebek ing sabin ingkang nembe rampung panen lan ngiring wangsul dateng kandang malih. Nggih. Okay. Dak sangune. Sangune nggih. Sangune Sontoloyo mesti kempis kanggo wadah para kadang Sontoloyo semoga kelebere akeh monggo para ingkang sami rawuh menika serengan tumen kita badhe pirsani momen urut 3 kanthi irah-irahan Sontoloyo. Bapak Ibu menika sajakipun bebekipun kopen resik-resik. Nah. Terpilih sing resik-resik. Nggih. Mbak Tantri. Wonten dawuh. Bebek semanten katahipun abad lumya jantanipun setunggal. Menapa menika? Nggih, filosofi.